Para pamirsa ingkang kinasih, salam bagas saras, laras dan waras, salam tentrem rahayu wonten ing Sang Kristus Yesus. Nggih, kula Pendeta Deborah saking GKJ Kebonarum, Klasis Klaten Barat, nyarengi panjenengan sedaya wonten ing renungan sadar Sabda Winedar ing dinten Rebo gangsal 11 Juli 2026 menika. Nggih, sesarengan waosan kitab suci ing dinten menika kapendhet saking Matius 13 ayat 12 dumugi 17 lan ing ayat natsipun ing ayat 13 ingkang mekaten. Ya iku sebabe anggonku paring pangandika marang wong-wong iku nganggo pasemon. Awit sanadyan mripate padha ndeleng nanging ora weruh, lan sanadyan padha ngrungokake nanging padha ora krungu lan ora ngerti. Renungan ing dinten menika kanthi irah-irahan tinarbuka kagem pitutur suci. Nalika para sakabatipun nyuwun pirsa, kenging menapa to Gusti Yesus remen ngandika ngginakaken pasemon. Nggih panjenenganipun paring wangsulan bilih para sakabat diparingi kawruh bab wiwit ing kratoning swarga. Nanging tiyang sanes mboten. Menika mboten ateges Gusti milih-milih. Nanging gumantung saking kabukaipun manah kangge nampi sabda. Tiyang ingkang wangkot manahipun mesti mboten saged mangertos makna sabda. Sinaosa sampun asring mirengaken. Nggih miturut Gusti, paningal lan talinganipun manungsa asring kaganggu awit pikajengipun piyambak. Nah, asring to kita mengkaten. Kamangka Gusti nimbali kita sedaya supados dados umat ingkang tansah ngudi kawilujengan. Purun andhap asoring manah. Nggih nanging karsanipun menika asring kawon dening ego lan kabetahan pribadining manungsa. Samangke Gusti nimbali kita dhateng pangertosan ingkang kalangkung lebet. Asring nggih manungsa malah ngandelaken pangertosanipun piyambak. Nanging tumraping manungsa ingkang sumarah lan tulus temtu piwucalipun Gusti Yesus badhe paring kawruh lan pangertosan linangkung. Mila sumangga samuan ingkang kinasih kita sinau andhap asor lan nyawisake manah penggalihan sedayanipun ing saben wekdal kangge nampi piwucalipun Gusti Yesus. Nggih gegilut ngantos mangertos wosing sabdanipun rumasuk lan mapanaken ing salebeting manah sedaya pangandikanipun Gusti lan dipun lampahi kanthi setya. Nggih sesarengan sinau bab sedayanipun. Gusti nggih tansah rawuh, nggih saged bab pepujen utawi para tiyang sedulur ing sakiwa tengen ingkang paring kritik saran lan menapa kemawon. Lan nglatih manah kangge purun nampi ugi ngrasuk sedaya pangandikanipun Gusti menika minangka wujud laku iman ingkang langgeng. Iman ingkang tansah urup, dinamis, tuwuh. Lan sesarengan mugi kula lan panjenengan sami kita dados tiyang ingkang tansah kagungan paningal lan talingan rohani anggadahi rasa ajrih lan sumarah dumateng Sang Sabda ingkang sujatos. Amin. Dumugi semanten renungan Sabda Winedar ing dinten menika. Sugeng pinanggih wonten ing renungan saklajengipun.
Salam sehat, Gusti berkahi.